Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare soleh lan solehah. Pripun kabare? Alhamdulillah sae nggih. Sadèrèngé piwulangan iki diwiwiti, ayo maos donga belajar sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Lare-lare dinten iki kita sinau basa Jawa babagan tembang dolanan, irah-irahane gotong royong. Nah, ndik menika Bu Ina sampun nyanyikake tembang dolanan bele wis muni. Sakniki diganti tembang anyar malih yaiku Dondong Apa Salah. Sakniki ayo bareng-bareng dinyanyikake disambi ndelengi wacan utawa bacaan ing modul basa Jawa nggih. Lare-lare sampun nyanyikake tembang Dondong Apa Salah, mesti wonten tembung sing angel. Sakniki digatekke wonten tembung kang angel ing tembang Dondong Apa Salah. Setunggal ukara timik-timik, tegese mlaku alon-alon. Kalih ukara nderek, tegese melu. 3 ukara ora pareng tegese ora kena. Sekawan ukara rewel tegese gegeran. Gangsal ukara nakal tegese beka. 6 ukara mundhut tegese tumbas utawa tuku. 7 ukara diparingi tegese diwenehi. 8 ukara ngitik-ngitik tegese diutik-utik nganggo driji. Sakniki tugase kangge anak-anak nggenepi ukara ing gambar modul basa Jawa kaca 6 poin A. Menika piwulangan dinten iki sadèrèngé dipungkasi ayo maca doa setelah belajar sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.